wengi siki lakone apa lan critane kepriwe mak ya ngene supaya pamirsa ki padha mudeng awit sing jenengane lakon Sumantri Sukasrana ki pancen jarang banget diputer ning dalang-dalang apa meneh ning daerah kene. Oh ngono ya mak. Mergane kiye dudu kisah Mahabharata nanging Ramayana. Oh iki babate babat Ramayana, babate Ramayana. Kenang ngopo kudu njipuk lakon Sumantri Sukasrana tak teruske Dasamuka Gledhek. Dadi wengi siki lakon loro dadi siji. Bayarane loro apa siji tetep siji alhamdulillah. Ya ora apa-apa ya mak. Sumantri Sukasrana karo Dasamuka Gledhek ya antarane Sumantri karo Sukasrana ki nggambarake kakang karo wadi. Padha-padha nunggal bapake, padha-padha nunggal ibune. Nanging sing beda wujude. Kenang apa wujude kudu beda, Mak. Mergane Sukasrana ki kedadian saka ari-arine Raden Sumantri. Wong ngono, Mak. Sing jenengane Sukasrana ki senajan to wujude elek kaya mangkono ananging sektine linuwih. Lan ngerti sedurunge dumadi iki filosofi kehidupan. Mulane sing jenenge nonton wayang ki aja sing ditonton mung campur sarine